rasa pengrasa dawani pengangen sing wis atuh wewangenane dina siki kemutan pemut sing kamot nang jati diri pribadi eyang sing kondang satria lanang sing ora seneng kejahatan kemenungsan keserakahan keangka murkaan lan kesewenang-wenangan. Muga-muga bae dina siki anak putu buyut lan cagak bisa kegugah lan nuladani eyang Satria Singa Lipat. Kemutan lan kemuti zaman semana kelawan lakon sing wis lakon nang tanah Jawa kiye kebayang selagi zaman perang
genah nenggene cerita sejarah Arab Kedudah. Suwise pangeran Dipanegara dikunjara, prajurit lan wadyabalane pada judeg kaya mandeg, pada bingung pating glipung, kelangan kalangan. Kotak ora duwe gagak, ora nyana ora kekliga. Teka satria Witeksa, akas bergas, tegas lan lugas. Maju nang arep dadi pengarep, ora ampun sisik ning antarane pitemu. Malah gugah semangate prajurit-prajurite. Eya singa lima.
Kepriwe, Mbak? Arep maring ngendi kok ya wene? Iya, prepek lah. Lah, jan kasih temen ae wene prepek. Ya, nggo neng-neng ini nek genar menggeni. Ini sih kok pawon iki. Sing kena wong tua wedi karo gas. Ya apa-apa. Iya. Apa-apa ya kenal. Wong tua ya, Bang. Iya, ngomben seneng. Ngene Rika sing ngesake cumpring ngendi ya, Lik? Lah, Sing ana jumbo ya kae, beneran ke. Nang alase Nyong Kidul. apa iya? Rika dineki ana pegawean apa ora? Ya jane sih ora. Ya kebeneran Mbak Tiri Nyong. Mbak Tiri Nyong repek ini we. Ya, ayo Ki sing liwat dalan endi? Tene Tung Idul. Deneng dalane jeblok. Ngomong udan sih. Oh iya mau bengi udan ya. Ala ki deneng medeni temen, rungku temen mbok ana ulang esuk dari sikilik lah. Yang esuk lah. Iya. Ki sing apa kae? Di kae. Dek. Kali apa kae? Dawa temen. Iya, kasih jenengane Kali Serayu. Oh, ala kae jenenge Kali Serayu. Lah kae sing lagi pada ngapa kae? Kae temen pada mancing, pada jalan golek iwak. Pada golek iwak. Iya. Dene kali ini bersih temen. Bakal ketubakan bosok. Oh alah, banyune kimplah-kimplah. Sari ora sih. Kayak wong pada ngomong, alah kan dengan si wali delek kayak ada si wali jahit loh. Gede temen nih wah. Kayak gede-gede wah. Kayak ngono yo. Jadi kayaknya anggar Rika orang apa-apa. Rika mending batine Nyong repek baik. Repek mau disini. Jangan aku hawa-hawa kayaknya aja repek. Kepriwe nih? Rika ngerti zaman gembiyen kae lho. Kepriwe? Dolanan nang banyu wae, iya, Mbak. Dus-dusan bae ya. Nanti ya bok Rika paten dulu bener. Oke, jajan apa ya zaman gembiyen seluruhnya adusnya pada dolanan banyu jenenge apa ya? Apa ya sing moni? Kunclungan. Oh iya, kunclungan. Nah, tobek kelalen dah. Kelalen jajal yuk nih, kunclungan yuk pada kunclungan. Jajal yuk. Tangannya di situ, tangannya ngebabang, tangannya. Siji, loro, telu, celu. Olah, jajan. Sirai. Siji, loro,
telu. Beralah segede lah. Tumatok kayaknya begitu jenenge. Ya jajal maning-maning kayaknya dulangi maning enak banget ya. Tapi caranya dari kabehan. Kabehan bae tangan terus sikil gentenan ya. Jajal yuk. 1 2 3 jrung pak jrung berjrung jrung jrung pak jrung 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 berjrung jrung jrung pak jrung jrung berjrung jrung jrung pak jrung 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 jrung jrung
Wantune nyong mecah. Jabang bayi. Iki bocah-bocah kok pada kaya iki. Enek. Lah kok. Tuh kene. Oh, senengane kok pada saru ya karo wong tuwa iki. Aja, terima aja. Selamat sore Bapak Husen. Ya, yang ngerti-ngerti ya. Ya ngerti wong ramane nyong. Udah sing di dia iki. Ya, sing lagi lega sing karo ibu nari mau. Ibu, ngapa nonton kok? Nyong nonton. Detrek. Iya. Ora gede-gede gunung ngasih kala gede atine nyong atik kok. Jelas. Deneng dina iki sineng kuyung kabeh. Para seniman rakyat Banyumas tumplak-plak. Iya. Nang ngene iki. Bapak Camat. Hah, Banyumas. Bapak siapa maning ya? Bapak Aziz. Aziz. Kadin ora butar. Terus Si lemu banget. kayak orang lemu. Nanti bapak betar sami jati mau kan dari sada. Apa iya? Sing duwe anoman. Mas Opan. Alhamdulillah pada rawu kabeh. Mana Bu? Oh, sing cokan nimbali nyong padha karo dalang Yakut. Oh nggih. BI. Oh dari BI. Iya. Terima kasih, kapan lagi? Apa? Ya. Siap pokoknya. Siap lah, kapan saja siap. Ya. Lah ya apa maning sing wis kepenak iki, apa ya seniman wis mulai maning apa sing wingi ngerko karo nyung ngono ngene jak anu ngono apa ngene anu ke tutupi ini ya debrongsong siki pemerintah Kenebunan Kabupaten Banyumas wis paring kalodangan dening nyong Katiko pada para seniman ora kudu dibrongsong Ibu mone ngernyong ora dibrongsong Ibu ya iya mulane ngucapna selamat iya tuku kentang nang pasar pagi selamat datang Bapak Bupati pasar pagi mangan kupat tahu Bapak Bupati sehat selalu ya terus mentel ngalem Kadek Rama Bupati ya tuku kusen kayune kuat Bapak Husen peduli rakyat tuku kusen kayune jati Bapak Husen selalu di hati Adik nyong ngerti kok kono kepengin disambur disambur tuli nek mati kayak maksudnya ngucapna selamat karo ramane dewek iya siki Rika kemarin biunge jajal nyong anggar adik wong kacok kependelik ya kepriwe iki nonane wong nyong wong lanang gunane nempur nempur iya ngono tuku beras saring Sokaraja asik Banyumas kota satria asik lantas katamat kumaring sumber rakyat sehat oga adil makmur asik siki kare maring Ibu Erna jajal pinter apa orang gara pinter potong bayarane nggih Bu bayar buri bayar berapa nang sumur mas kok aja kaya kupir ah bangun ngomatur iki ora wani kok bayaran ya ora sing ngomong bayaran sampe kene ngene dhewe kok ora mikir bayaran yakin ya ora usah men karena bae sing kon menggalih dibayar pira kok ya ajak sulaya ya ora dhewe ora wong seniman ora kaya kamu ora kudu kaya gitu ya ayo buat Ibu Erna niki tuku beras maring Sokaraja yung enak pancen luar biasa burung gagak burung kenari senajan putih tapi mau bisa nari ya cukup alhamdulillah
ono. Alhamdulillah. Kali Nangis. Ke janjen. ya matur nuwun. Matur nuwun Bapak. Matur nuwun sangat nggih. Bapak iki kapan tamu pentas? Ya. Aja maring kaki opat. Apa? Lah percuma. Nah, apa sih? Menan. Wong anggota dewan iki nyebeli ketrok yo wani karo wong ketrok ya ta ora. Aja kaya gue. Yakin ora apa-apa nyuwani. Lho kok Wong wani? kae enggak ora wani pengen jero bateri nyong. Ayo jeneng bateri ring anang srowot. Alhamdulillah ya. Bebera Pak. Aja aku ora usah gue lah. Oke. Rika ora ngerti duit iki ora Rika. Di sana. Guys, tau nyekel duit iki apa urung? Urung ndeparing nang Ibu. Urung tau nyekel. Nyekel nak sing wis tau nak nyong anu wis tau nyekel aku Dalam urung urung. ya, nyong ya urung tau. Ya urung ya wis. Ki duit ki ana seri nomor reblek. Iya. Ya. Lang gue itu. Bisa terus jumlah ki. Baca. Sekal. Sekal Baca. 100. Barang siapa yang menerima duit ya, Ya. dikasih dengan cuma-cuma tidak harus kerja bakal dihukum hidup mono. Dihukum, Maksudnya? Dihukum gantung. Lah sing hukum sapa wong sing? BI sih gawe duit. Lho, ya arep ini sing maringi Bapak Husen, Bapak Bupati karo ibune. Lah nang apa kok dihukum? Siapa? Dihukum tuh nek nyolong lho. Dihukum. Ribut banget yang mau suara mau kayak jangel, bohong ngomong aneh. Pokoknya nek bulan keresepe maringi ning saman. Jan aman ya. Aman iya. Bujal, alhamdulillah. Iya. Nang sore iki ye. Iya. Ora kaya Banyumas Satria. Oh jelas, iya. Temenan wong iki tumplek-blek para seniman Para kene. kamu. Piyayi. Dek, Bu. Iya. Lah Bapak Herman Ramu. Bapak Herman rawuh kabeh lah ya. Pak Boci Gembiang Oh, India. Bapak Irawan Itu pokoknya kabehan. ya Ramu. Ya, pokoknya. Pada Ramu kabeh lebu kae bapak-bapak camat, bapak kades. Iya. Kayak pada orang agem. Anu wong dina ki dina bang. Dinabang. Dina siji klebu nyong karo kowe para sedulur kabeh nang Indonesia ngengeti dina lahire Pancasila. Sekalian. Iya. Sekalian anak tari-tariannya apa mau jenengane ya? Anu apa ya? Satria. Satria. Kesatria. Kesatrian. Dwi Pangga. Loh. Sing ngadi kok ya kok bentak loh. Orang kok pengen dadi jambu bor apa uang? Kewelak putri katolik kewelak. Ah iya. Kesatrian Singadipa. Ah iya. Ki jare para pinter para winasis jare kesatrian Singadipa sing gemen guna kelebu satria sinang Tatambanya Mas Bangkulur saka kono kejibarang. Sing kabeh ana 7 salah sijine Kiai Singadipa sing dadi turas utawi dadi santrine Kanjeng Pangeran Diponegoro nalika ana perang Jawa. Mulane nyong ora gumun angger wong Banyumas akeh sing pada dadi satria pangembati praja nang Banyumas utawa nang Jakarta kana kowe. Bulane penari bulanang Bu Wadon ki nganggone kemben men ora keton. Ora keton iya. Kan ora keton ke lanang lan wadone. Iya. Iya. Aku gumun maning lho Kang. Apa maning? Ingatase Ibu Bupati Ibu Erna. Aja malu maning. Maksudnya gelem nari, Oh, gelem gitu. bareng-bareng karo piyayi, maksudnya wong-wong cilik, masyarakat, Iya, mau nang Pancasila kan. Persatuan Indonesia. Kerakyatan nomor 4 anu ya musyawarah kabeh temurah musyawarah lan persatuan nggih manunggaling kawula Gusti lan Gusti kawula ora jerek nang kana sing nang ngesor gue dadi wong murid kowe ana sara-saranane kowe. Oh, kaya gue. Iya, gawean contoh nyong karo kowe karo kae penayagan karo Pak Kopan. Iya. Jarak beda. Bedane. Oh iya. Mulane ganti kowe iki. Kayak bocah kae Kayak UFO. jagung makan kelis ora uni duit. Oh, jadi karo Perika wong ki aja seneng jagung. Aja seneng Angger seneng jagung marekna ora li rezeki. Ora uni duit, angger kaya nyo asuk beduli suket rupot banget bos. Insyaallah ada tambahan sapa kesel, gelem isel. Oh, jadi sing penting pokoknya tumrap Perika ki angger wong jagung ora li duit. Ora uni duit. Jere sapa? Yakin. Dene dalang jagung sewengi duwite pirang-pirang.
enggak mbok kerjane. Iya. Jane nyauri duit, uli gaji. Gue awak teng dhewe Pak Bupati masa lenggah truk. Lah ya maksudnya lenggah nang kantor nang mrikane ngomong jare nek wong jagung ora uli duit. Iya. Siki penayagan, apa uli mbok ngode apa karo jengking nutuki kayak gini? Mbok karo jagung ya Mas. Iya. Uli duit. Dan karo jagung. Tegas ora kayak gue. Lah kepriye tegese? Ora mung jagung truk. Gue kabeh jagung tuh ana sing jagung serekku. Nggih. Tangane megar. Tangane megar. Iya, aja gegem kaca cara Mas Jarot. Dajak kaya buta jeruk tangane gegem. Sing kepenak nyambut gawene. Oh, dadi anggere wong gegem tangane ora uli rezeki. Ora uli rezeki. Duite ora nana. Ora Jare sapa? Jare sapa Rika ngerti petinju? Hah? Petinju ngerti Rika? Kae uli golek duit keprimen? Apa uli nijo karo kaya mbok iki gegem? Dene malah uli miliaran timbang Rika uli 250. Kon Lah balane. petinju mbok kaya iki gegem. Iya. Apa megat apa tinju megat Ning tinju kaya iki kan ngutek tegese kudu maju terus. Gelut maju aja. Wong sing arep maju iki menang maju. Cara Pak Kok maju terus potong untu. Dari kali ngomong jare aja megar tangane apa aja megar tangane gegem tangane. Wong sing kon gegem tangane lah kayak petinju megar dene uli ditake miliaran. Ayo siki. Arep keprimen Rika ngomong apa maning? Tegese ora mung gegem tok maju men arep menang. Oh, dadi wong ki senengane sing maju. Kayak cerdas. Apa maning nang apa mangsan milenial kiye. Kayak konyong sih. Zaman kolonial, zaman milenial sih bocah sih. Karepe wong kon maju. Maju terus. Angger maju mesti menang. Menang. Jare sapa? Nggih, Pak Opan maju menang. Kayak gue. Angger wong maju mesti menang. Mesti menang. Jare sapa? Jare sapa? Jare nyong. Rika Agustusan sokan melu lomba apa ora? Melu. Tarik tambang. Oh, mesti ada. Sing menang sing endi maju apa mundur? Sing menang ya sing mundur sing menang. Ora mesti kuwi garindine cara-carane dadi ora mesti maju ki menang. Iya. Lur. Tak eling lagi jare sebelah. Ya boten lah. Urung mesti pula panjenengan ngenjing tempat likur maju mesti menang. Dadi kudu mari ngene. Ya ora sing penting apa sing dicita-citakan. Oh iya, iya. Sapa skill speed and power kudu nyaketon ya. Moga-moga tercapai dalam wong cilik garing ndongaken. Iya. Makat bilang yang apa kan kudu. Tarian niki singa dipa ora mung semene tok. Tariane pirang-pirang. Pirang-pirang. Pating petetek kiye. Sebab sore kiye karo anapane. Barongan. Lu ana barong. Lah. Rek. Di barongan. Kok beti barongan ora? Iya, nyawati lah. Dengen aja ngono-ngono. Anak barongan. Coba dan mikirnya